Kok gak ada ya? Kok iso ya renek bulan nih? Berarti ora direstui iki nyanyi sekti. Ketutup. Sayang sawangan rembulan kae. Berapa? Sumuna nyawang aku ro kowe. Oh sayang yakin wis ora suwe sesandingan aku cecero kowe. Kingko refe dhuwur senadyan wong tuwa marangke. Sari panas jadi sih Bayangkara Music. Bojone kita ya. Istrinya yang mana sih? Bojomu melok ra Mas? Udah. Ini Vi, tak takoni ya. Iki tak takoni ya. Mas, istrinya mana? Alhamdulillah sudah pulang. Wah. Kok? Oh, dadi ki munggah ngenteni bojone mulih. Nah, tak dongakne bojone ning omah nonton live dari Niken Saindri Family. Mulai sampean turu ning jaba Mas. Turu ning jaba Mas ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tak omah dibalang ceret yang bojone.